Iki acaranya ora kudu pinter nyanyi lho, Pak. Cewek gaul ya oleh. Gondal-gandul apa menah? Jen, Pak. Pas Slamet ya. Pak nih, Dalam rumiyin kula tak njajal tresno larangan. mboten nggih. Nggih, tresno ki dilarang lho, Pak. Lho. Lek karo bojone wong tapi. Oh, ngoten. Tapi lek piye ya? Lek ra konangan ya ora oleh. Lek ngono ya mbuh. Lah lek kadung wis tresno ki apa kena dipengi, Bu? Lah ya ngono kae to. Gawa ndelik jero. Mangga, Bu. Sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno larangan sak mestine yen to amung kowe luwe becik tak simpen jroning dada
sajroning dodo wis tak trimo nadyan lara tak gawa tekan puputing nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya nalikane udan grimis mung kelingan sliramu wong manis tekan bisa tak selaki nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya larut hanimbrung ati tak saya langut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes elo ning pipiku sayang iki pancen piye Kang kasunyatan Mas aku kowe hanyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dodo Aja ta. wis tak trimo nadyan lara tak gawa tekan puputing nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi darbeke wong liya Pak lain. monggo bapak lain Pak lain itu. Niki kagungane Pak lain iki. Apa lali panjenengan mriki Pak lain? Sekedap kemawon. Kagem panjenengan Pak lain. Nggih, matur nuwun Pak Carni. Geblate madhep mangelan tekan desa gagat sare gunung bolo katon asri tak sawang kaya taman sari akeh wong padha ngombe rasa modong ngobrol asmara ngobrol janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anak putu
kiblate madhep pangelan teko desa Gagajare Gunung Bolo katon asri tak jawang kaya Taman Sari akeh wong padha ngarasa ruwam modya asmara ngobrol janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anak putu matur nuwun Pak sak rombongan